Oh ya. Tanggiri apa-apa sayur-sayuran apa ngono kan ya kan enek iki. Kebon anak bingung nganggur ya iman-iman. Bahkan turu ya ini sik-sik iki malah nyaman. Warung males lah nyayur. Gampang iki jane. Tapi kok dhuwur. Jogor karo apa iki? Kayu iki sore ya. Angin men lho. Aduh. Nek wonge kabur wae lah daripada aku diseneni. Wah, apa ini sih? Konangan delik nih gini. Malah kenyaan. Aduh, kayak wong sambat ngono kae. Ya aku rono jelas diseneni. Duh, piye iki? Tapi ini aku rono yo melas nih, wong kok koyo sambat kayak piye.